Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini studio menikah pulau kalian kelompok pulau bagi nampilakan tugas studio, yaitu studio tugas and anekdot. Ing sawijining sekolah ana bocah sing eksis banget. Dheweke duwe men foto jenenge Devina. Dheweke uga seneng pamer hartane ing sosial media. Baru iki metu apa? Nang dhisik. Yo mulih lah arep nang dina. Ada arep ae muleh malah ana Devina sing nyegat dhewe kabeh. Delokan aku cek tas ngefoto, apa enggak? Wih, apa yo? Apa apa. Anyar iki HP-mu. Ora sih wis ket iki. Wait a minute. Ria. Wes yo sik dipapa kamu ambek supirku sik ya. Iya. Walah dikirone apa? Bae Devina mek pamer HP-ne tok. Gus yo. Wah, pepe HP-ne anyar ae foto-foto ngono. Sai gorane Devina IP 15 anyar yo. Priyo sik tas metu. Nah, ini ora gawe lek sanggit itu mantap. Oh my god. Wah, mulia men uripe. Cocote lah aku lek tekok ning ngono kuwi apa yo oleh premak dicoret kon kakau. Menjelah wong tanah iki wong biasa ra wong tanah dhewe. Emang wong tuane dhewe kerja apa? Sekian iki. Sekian iki. Tak dibayi. Kerjaan sing luwih ora resiko timbang melu sekian. Opo? Dadi pejabat. Uy, mengerikan. Duh. Aku kan pejabat ya maksudnya? Ya Allah, apa Oh, tibae. Oh, nemen bae.